Ya terus dibacutke lakone sebok. Bapak kaya dene nampa rawuh satriya bagus ke sapa? Iya Kang Garing yo. Mlayu wae sing banter yo Kang Garing. Ya terus tak derek yo. Yo Kang yo. Titi tundha gagat ngarang Trisunti winahyang jati kapat mongko kali mocan dolo mongko kali candala ayono leng-lenging jagat kang sayata patopate ula lanang
kebo dungkul sasi sesa piku marang begegek ugek sadulito mel lai menika ndara kula Bendara Prabu Kusuma mangkita pepunden menapa dene paduka Ndara Prabu Kusuma kula ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk dumateng paduka iya Siwa tak tampa kang dadi pangandikamu kang rumentah marang aku ya mung tiba sepadha-padha ki wae Kakang Siwa Semar amarga najan to nembe wae aku tepung marang Siwa Semar Badranaya nanging kondhange Siwa Semar Badranaya kuwi dudu titah jalma manungsa kang lumrah nanging kapetung dewa dosa apa kang tak sandang yen to aku kumawani nampa sembahe Siwa Semar Badranaya nggih pun ampun dipun lajengaken pangandikanipun mundak niki dedengus niki mangke njuk gegeden sirahipun kendel semanten mawon niki sinten to Pak nggih niku sinten to Pak kok urung tau tepung to Pak sapa to kuwi Pak ya Duli iki ndaramu Ndara Prabu Kusuma dene wigatine mengko nyuwuna prisa dhewe bakal nyuwun pirsa marang Ndara Prabu Kusuma apa kang dadi wigatine dene merpeki marang aku lan kowe saka kayangan kawidodaren iki yen ora luput apa kang dadi pawartane kang tak tampa Ndara Prabu Kusuma iki putra Atmaja Sangka Bukulun Bathari Supraba oh ngaten nggih sungkem kula kunjuk nggih Ndara kae sapa Siwa niki Gareng anak kula ya tak tampa pangestuku tampanana nggih kula tampi sungkem kula kunjuk Ndara nika Petruk iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana nggih kula tampi sungkem kula kunjuk Ndara Purwareja Prabu Kusuma oh Prabu Kusuma krungu ngarep mau Parang Kusuma Prabu Kusuma kok Parang Kusuma sapa Siwa nika Bagong ndugal kewarisan nika Bagong oh iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana nggih kok bagus ta satria sing ditutuke iki ya Pak ya kepareng kula badhe nyuwun pirsa menapa kenging dados darunanipun dene paduka Ndara Prabu Kusuma mrepeki dhateng Kang abdi lho Siwa Semar wonten dawuh ing dina iki nampa dawuh saka Kanjeng Ibu Bathari Supraba gegandhengan aku bakal ngawu-awu Sudarma supaya mrepeki marang Siwa Semar Badranaya luwih dhisik
Kakang Siwa Semar Badranaya kang ngrigenake supaya aku bisa pinanggih marang Kanjeng Rama Siwa. Semarika den prayitna semir seka balik eka balik Tityani Kandayani nggih Ndara menawi saking menapa pemanggih kula wekdal menika Ndara Prabu Kusuma monggo kula dherekaken sowan dhateng negari Ngamarta awit Paduka menika mangke badhe pinanggih kaliyan ingkang Rama. Paduka sampun mangertos asmanipun mangke kula ingkang nderekaken tindak Paduka. Iya Siwa, anak-anakmu uga didhawuhi supaya nganti marang laku nggih ngestakaken dawuh Nala Garing Petruk Bagong wonten dawuh Pak. Wonten dawuh Pak. Piye Pak? Daramu diderekke sowan ning Ngamarta nggih ngestakaken dawuh Pak. Nggih ngestakaken dawuh. Ya Pak, mangkat.
Esemira kang kamanungsan lirika tikamantian lono kongas sing mawas lengleng bronto weh ladalah aku ana pawongan bagus diderekke ingon-ingone papat iki sapa iki mbok menawa ngerti dununge Raden Prabakusuma. Raden kepareng kula nyilakrami sinten ingkang dados asma Paduka. Balik swara genti aku takon kowe sapa? Mbah ditakoni durung wangsulan genten tinakon. Wis jam maklum rae wong ana dalan takon genten genti tinakon. Wah, yo tak kalai. Aku pendhita saka Pertapan Cemara Gading ya Pertapan Kapuk Salomba. Dene aku peparap begawan gembung tanpa sirah. Panjenengan menika sinten Raden? Mangerti yasa kayaan kawidodaren. Aku sedhi kang amestani aku Raden Prabakusuma. Sapa? Raden Prabakusuma. Wah, Raden Prabakusuma. Iya, wah kowe sing tak goleki. Raden Prabakusuma. Lakon dauk, lakon anakku dauk, anakku dauk. Berarti iki jenenge sapa ya sik? Gusik anakku Ataswati Ndara apa dene Raden Prabakusuma kuwi diderekke. Iki jenenge Mayar. Oh iki Mayar iki. Mayar. Mayar niku tukang enong. Niki Semar. Niki Semar. Nah, Semar cocok, alah cocok, alah cocok. Semar ketemu Prabakusuma Semar. Sing iki kira iki jenenge sapa iki? Kok sik golek bahan. Iki jenenge goreng. Goreng iki. Goreng. Gareng niki gareng. Oh, berarti silite muni. Wah, saduk ya ana pendhita keparat. Gareng iki jeneng wong. Oh, dudu gareng kewan. Dudu menungso kok padake ora. Iki Semar Gareng Prabakusuma. Gosek sing iki sik jenenge iki mesti jenenge perut. Sapa Wagiran? Iki jenenge perut. Prabakusuma Semar Gareng perut. Cocok. Petruk, Mbah Petruk. Sapa? Petruk. Nggih, Petruk. Alah, cocok. Alah, cocok. Iki cocok. Alah, cocok dapurmu. Iki sapa iki?
iki jenenge Bambang. Bambang iki Prabakusuma Semar Gareng Petruk Bambang. Cocok iki Bambang. Cocok lambemu ra. Bagong, iki Bagong ngono. Bagong lho, Bagong. Oleh gawe iki kelakone oleh gawe. Raden Prabakusuma. Begawan gembung tanpa sirahi. Aku dipotah marang anakku wedok si Ataswati. Nyuwun supaya Raden Prabakusuma ngladeni apa dene gelemo dadi bojo daupe anakku si Ataswati. Ayo tak kanthi ana ing pertapan Kapuk Salombo. Piye Siwa? Piye Ruli? Piye Truk? Piye Gong? Alah. Wong bapakne kaya nguncrengi ngono kok anak iku ya mesti ya ora kalap rasa. Kok nek ayu tak pae aku bae. Ora urus. Sampun ngantos paduka menika kenging godha wedal menika badhe ngawawu Sudarma. Monggo dipun lajengaken anggenipun tindak kula kanthi wonten ing negari Ngamarta. Ora bakal aku lumarap ana pertapan Kapuk Salombo amarga aku duwe kewajiban ngawawu Sudarma. Wah, aja wangkal to Raden. Apa ora welas marang aku yen to Ataswati ora gelem. Yen Ataswati ora bisa nggayuh marang Raden Prabakusuma. Trima ngendhat tali murda. Arep dikepiyekno aku ora bakal gelem ana ing pertapan Kapuk Salombo. Wangkal ora wangkal. Kelawan tak rada paring peksanipun Mang. Awas. Melayu. Kayak kepiye
sembado ing atase wong ora gelem kok dipeksa-peksa. Siwa Semar. Ayo Gagi tutno laku jantraku nggone bakal sowan ana negara Ngamarta. Iki wong kok ono wis mati kok ngolah ngalih. Siwa Gagi kantinen aku boyong bertapan kapuk salomba. Wanudya Yutama ngambararum sang kusuma jatal mawur madu bronto Ataswati kaya ora bakal pangling kang dadi suarane iki bapa Begawan Gembung tanpa sirah. Iya Dena, aku sing wis mulih bali ana ing pertapan Kapuk Salomba. Oleh gawe apa ora Bapa? Ya babagan anggonmu mutah marang aku saiki cobot. Nolea mrene ora banjur mungkurke marang pun Bapa. Iki sapa penemban? Menika anak kula Ataswati. Wah, jebule yo ayu yo, terus ya. Iya. Diwasaku mau muni elek. Nah ya kowe iki ora cok ngembe karo liyan to, Gong. Mbok-mbok yo gelem karo aku. Ya. Gage Nolea Ataswati. Nolea. Moh Bapa, aku mau sing kaya ngono. Kae dudu Raden Praba Kusuma. Nolea meneh to, Nolea. Kae kewan telu kae udu Bapa. Kae abdine dudu Raden Praba Kusuma, Bapa. Kowe iki le ninguk kebablasen kok. Nolea sithik bae. Lah nek iki ya
cocok. Truk mungkin tak garu yo. Ngopo kok ngopo? Seneng wae. Bagong ngopo kowe? Ah lambangan delok pola kok ora cok. Minggir apa ora? Minggir. Bali rono. Ora ngincen mbang tak antem dasmu. Bareng duwe jang kok saiki mah kasar ya terus ya. Wes jan. Gus, niku le menggalih mangke mele panjenengan niku tasih gadah pakaryan panjenengan menika tasih gadah kewajiban ngawu Sudarma. Mriki, manti dak mriki. Dos pundi Gus kok lajeng paduka menika kegodha keblintur kawontenan ing kados pekaten. Mbok menawa iki wis dadi pesthine aku nampa paswitane Ataswati. Oh nggih nggih nggih. Menawi mekaten kula sumanggaaken nanging paduka ampun ngantos supi dhateng jejibahan paduka badhe ngawu-awu Sudarma. Iya Siwa. Bobo Begawan Gembung tanpa sirah. Piye Raden? Anakmu tak tampa suwita marang aku nanging dina iki gandeng aku ndarbeni kewajiban ngupaya marang Kanjeng Rama ana negara Ngamarta. Mula aku titip Ataswati ana pertapan Kapuh Salomba. Nyuwun pangestu muga aku bisa pinanggih marang Kanjeng Rama ana negara Ngamarta. Nggih. Pamuji kula mugi ndur Raden Prabakusuma saged angsal damel pinanggih kelawan ingkang Rama. Pamit riyin penemban. Nggih, ingkang atos-atos. Pamit penemban. Nggih. Coba. Nggih. Pamit yo Mbah yo. Nggih, atos-atos. Wong edan ra. Mlebu jero no. Yo popo.
Rahina semupeng Hyang Aruna katinetrane anggarapu sabdaning kukila rengkanigara saketer kekidungane engkung lir wuwusing wili panca pepetoke ngayam wana ayam wana wanjine wis gagat enjang Diwang Sukmana kang luwih sekaring bawana langgeng mangkita Koko Prabu Jimat semban kuling Madyapada nyengeti dhateng kawontenan negari Ngamarta ingkang pepindhanipun nampi bebenduning Jawata ingkang linangkung Koko Prabu bebasan para kawula sanegari Ngamarta enjang saged sonten kaperloyo sonten saged enjang dumugining sirna margalayu Koko Prabu mila Koko Prabu ing wekdal samangke kasuwun rawuh wonten negari Ngamarta boten wonten sanes Koko Prabu kasuwun ego pamrayoginipun jer Koko Prabu minangka pengayomanipun para kadang Pandhawa Koko Prabu Bathara Kresna Nyimang Sukmana kang luwih sekaring bawana langgeng kadangipun Kakang Yai Prabu Samyaji inggih menawi ngangeti dhateng kawontenan negari Ngamarta ing wekdal menika pindha sinendal mayang kawontenan negari ing Ngamarta beneh lawan padatan Kresna kakangku kowe minangka pujangga najan to kowe nalindra nanging pujanggane kadang Pandhawa iya Dimas Werkudara kowe kudu bisa madhangke kahanan negara Ngamarta aja disengguh jari pancalmane Sang Hyang Bathara Wisnu ora bisa aweh pepadhang marang negara kang lagi nampa pepeteng inggih Koko Prabu saestu kasuwun Koko Prabu sageta paring dedamar obor pepadhang kagem negari Ngamarta ingkang nampi bebendening Jawata semanten ugi ingkang rayi Koko Prabu sanget anggenipun nyuwun supados Koko Prabu Sabyantu kaliyan para kadang Pandhawa menggalihaken kawontenan negari ing Ngamarta menika supados enggal pinaringan ayom ayem tata titi tentrem kados wingune ya Yai Samyaji Dimas Werkudara Dimas Janaka lan Yayi Kembar babagan kahanan wonten ing negari Ngamarta Yai Samyaji kawontenan wonten ing negari Ngamarta menika sinareng kula sampun nitipreksa salebeting pusaka Kanjeng Kyai Kaca Paesan jebul Yayi Prabu Puntadewa sakadang inggih negari Ngamarta menika kencatan yoni Mustikarna ingkang awujud Jawata inggih menika pukulun Bathari Sri ingkang mindran saking negari Ngamarta mila
Bathari Sri ingkang oncat saking negari Ngamarta, Bathari Sri dewaning boga menika anjalari negari Ngamarta nampi pindha nampi bebeduning Jawata. Mila Yayi sumangga sesarengan ngeningaken cipta murih negari Ngamarta ing mangke enggal pinaringan mulya jati katemahamen mulya kanthi ngenehaken cipta nyuwun marang Gusti Kang Maha Agung mugi paring usada dhateng kawontenan negari Ngamarta menika. Yayi Prabu eka caritanira risang Pandhu Siwi Kyaham Subrata aning arga Kelardi Jawata mangayu bagya kagat ing abdi Semar ingkang kepareng sowan. Semuire seko balik Tityane Gandayane Trisunya Purnama Sasi Kakang Semar kang kepareng sowan. Inggih, Ndara, kula ingkang abdipun Semar ingkang sowan. Lho, Kakang Semar lah kok nganti pawongan satriya bagus iki sapa? Ih, kula aturi indangu piyambak. Mengkoto kisanakku jeneng sira iku sapa? Kang dadi kekasih Iki sinuwun sadaringipun kepareng kula ngaturaken sungkem pangabekti kula kunjuk ya tak tampa ingkang salajengipun sowan kula wonten negari Ngamarta ngriki sampun dipun ngendikani kaliyan Jiwa Semar Badranaya bilih ingkang kepareng Nyakrawati Baudenda wonten negari Ngamarta menika paduka sinuwun Prabu Puntadewa. Dasar pepara nyata wigatine jeneng sira sowan ana ngarsaning ingsun. Inggih sejatosipun sowan kula kadhiraken Jiwa Badranaya menika badhe ngupadi dhateng Sudarma kula.
ngupaya marang Sudarma inggih. Banjur sapa kang dadi Sudarmamu? Nggih. Kepareng kula badhe ndongeng sawetawis. Iya. Kamardikan tak paringake ingkang abdi menika pun Prabu Kusuma. Prabu Kusuma inggih. Nat kula semanten Ibu Bathari Supraba pinanggih kelawan Sudarma kula. Duk rikalanipun kayangan geger. Tumuli Sudarma kula dipun dadosaken nalindra mboten ketan namung sak kedheping netra wonten Sela Kandha Waru Binangun jejuluk Prabu Kalidi. Ingkang wananggarwa widodari sekethi kurang sawiji kalebet ibu kula. Dene ingkang jejuluk Prabu Kalidi menika nenggih Raden Janaka inggih Raden Arjuna. Mila sak pawarta ingkang kula tampi Raden Janaka inggih Raden Arjuna menika Sudarma kula pareng kula badhe ngaot pepadanipun. Dimas Janaka wonten dawuh Prabu. Ana bocah ngaku iki anakmu. Bocah murang tata sapa sing dadi arane? Meca mangandreme ngandar-andar ngendukur apa kang dadi kandhamu? Sawise jeneng sira ndongeng natkala lelakon kayangan geger aku didadekke nalindra najan sak kedheping netra ana ing Sela Kandha Waru Binangun. Kowe ngaku yen to kowe anak Janaka kena, kowe ngaku anak Janaka tak aku putraku. Nanging yen to kowe bisa madhangke kahanan negara Ngamarta kang lagi nampa pepeteng, kowe bisa ngundurake pukulun Bathari Sri ana ing negara Ngamarta, tak akoni kowe anakku, anak Janaka, anak Arjuna. Ngeblas tanpa pamit Raden Prabu Kusuma. Pripun Dimas? Kajengipun Koko Prabu menawi menika panci putra ing Madukara kedah saged ngaturaken pukulun Bathari Sri, ngaturaken lelabetanipun dhateng para pepundhen sepuh. Iya. Yen kaya mangkono saiki metu njaba diawat-awati bocah kae ngestaken dawuh swawi kula dherekaken Dimas Werkudara. Kresna kakangku piye? Kantinenipun Kakang. Iya, tak dherekke Kresna kakangku.
Dos pundi ngger dene Paduka kondur wonten ing pertapan Kapuk Salomba. Jabelen basam bapa begawan jeb kembung tanpa sirah. Tu sapa sing tak sandang yen to bapa begawan kembung tanpa sirah tata krama marang mantune. Oh iya. Men gamblang men menika saged enggal pinaringan padang pepetengipun Ndara Praba Kesuma. Lah menika wonten wigatos kados pundi Ki Lurah? Mang dangu piyambak ingkang putra. Piye? Raden sawise panjenengan sowan ana negara Ngamarta. Aku sejatine aku wis pinanggih marang pepundhen Pandhawa. Pinanggih marang Kanjeng Rama Raden Janaka. Aku bakal diaku putra yen aku bisa ngundurake pukulun Bathari Sri marang Praja Ngamarta. Paduka panjenengan Raden rasah kuwatir. Sejatine pukulun Bathari Sri kuwi manjing ana ing pertapan Kapuk Salomba. Mila dina iki yen to pancen kuwi minangka syarat sarana panjenengan Raden Praba Kusuma diaku putra marang Raden Janaka kembung tanpa sirah sing tanggung jawab. Rak ngaten nembus nek ngeten iki jenenge. Matur nuwun lajeng caranipun dos pundi? Tak ngeningke cipta tak suwun padha lerma sawetara. Ngestakaken dawuh. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang angajaping madu sarining tawang. Susuh angin ngendi nggone Sigra ngeningaken cipta sang begawan gembung tanpa sirah ngunjuk atur dhateng pukulun Bathari Sri. Tinampi aturipun dening Sang Hyang Pukulun Bathari Sri. Sigra jengkar saking pertapan Kapuk Salomba ya pertapan Cemara Gading. Nat kula semanten ketap-ketap ing akasa. Saben papan kang linangkungan Sang Hyang Pukulun Bathari Sri dadya tulus ijo raya-raya tetandurane ngrembaka woh-wohane. Sigra kondur Sang Bathari Sri manjing negari Ngamarta dadya waluya nirmala temah jati katemah minulya. Saiki pukulun Bathari Sri wis kundur marang Praja Ngamarta. Panjenengan Raden Praba Kusuma tak jaluk dina iki sowan ana negara Ngamarta dikanthi Ki Lurah Semar. Matur nuwun Penembahan, matur nuwun. Iya. Gage kundur ana negara Ngamarta. Ya Bapa Penembahan gembung tanpa sirah aku nyuwun pamit. Matur nuwun.
dosa ratatanan gembung tanpa sirah. Kowe lah bocah iku jangkar karo wong tuwa. Atas swara piye? Jebul kowe sing nyingitke pukulun Bathari Sri ora oleh tak bojo iki karemu piye? Pancene kowe iku ngeyel wangkal wim. Pukulun Bathari Sri kuwi dewaning buga. Kowe ora kena garwa widodari. Kene prawan akeh pertapan Cemara Gading kene. Yen bakal ngayunke marang Wanodya. Entuk ra entuk pukulun Bathari Sri tak jaluk. Aja ya ngger, aja tak jaluk, aja. Saiki ngene, ora ana tanjege anak kelawan bapa, ora ana tanjege atas swara dadi putrane Begawan Gembung tanpa sirah. Anane mungsuh karo satru. Yen to pancen ora ngulungke pukulun Bathari Sri, aja takon dosa mati dening aku. Aja ngawur, aja ngeyel, aja wangkel keparat mati dening aku. Parat. Aja dikira atas swara ora ngerti pengapesane Gembung tanpa sirah. Colok mripatmu. Aja mlayu. Wah, parat ora patut kok. Wah. Atas swara ora keparat ben. Atas swara. Atas swara mripatku tok colok. Aduh, aku ora bisa nyumurupi kahanan ana ing pertapan kapuk salmo kepak mati kowe. Takon iki mergane pati. Aduh, Ndi kowe? Ah, kena cadrak. Bondayuda antawisipun Sudarma klawan putra Begawan Gembung tanpa sirah umangsah tanding lawan ingkang putra Prabu Ataswara. Noyah-nayuh Baskara Titi mangsa sirna margalayu kekalihira ilang sipating Brahmana Begawan Gembung tanpa sirah badar dadi walangkapa. Ilang sipating Nalindra Prabu Ataswara miwah Purwadya Balanira badar walang sangit. Milotan mokal walang sangit kelawan walang kopo datan bisa nyawiji dadi satru sak lawase.
Kusuma inggih siwa sinuwun kula ingkang putra aja ngaku yen to kowe kuwi prunanku aja ngaku yen to kowe kuwi anakku apa meneh ngaku anake Janaka yen to jeneng sira durung bisa madhangke kahanan negara Ngamarta ing wekdal menika kula sampun saged nggonduraken pukulun Bathari Sri Kundur wonten ing negari Ngamarta lho kowe bisa ngundurke pukulun Bathari Sri ana negara Ngamarta? Inggih. Seksinipun Siwa Semar Badranaya. Janaka wonten dawuh Prabu, Bathari Sri wis kundur ana negara Ngamarta kang minangka lantaran si Prabu Kusuma kang kepareng bisa dadi jalaran pukulun Bathari Sri kundur ana negara Ngamarta. Aduh anakku lanang. Dimas Werkudara, wah Kresna kakangku piye? Pukulun Bathari Sri wis kepareng kundur nang praja Ngamarta. Ya, pangestumu. Pukulun Bathari Sri wis kundur negara Ngamarta dadi ayom ayem tata titi tentrem. Aduh sinuwun ketiwasan sinuwun. Ayo, ayo. Darani ra konangan apa? Mbok yo sing pecus to, Gong? Alah karang yo ngantuk kok ya, Truk. Kowe iki kok yo. Mbok yo sing maklum. Petruk mlayu-mlayu ana apa ndun sewu sinuwun ngaturaken ketiwasan. Ana apa? Rantak-rantak para wadyabala Kurawa wau sampun badhe tumuju wonten negari Ngamarta. Namung saged dipun tanggulangi kaliyan Ndara Setyaki kaliyan Ndara Antasena. Wekdal menika napa Kurawa sampun nekuk penjalin nyimpang margi nanging namung nyimpang margi wekdal menika badhe tumuju wonten negari Ngamarta, badhe bedah negari Ngamarta karana negari Ngastina menika ngendikanipun nampi bebetuling Jawata awit pukulun Bathari Sri oncat saking negari Ngastina. Wis rasa kakang rembug karmu piye? Wadyabala Kurawa menika dumugi negari Ngamarta, monggo anggenipun badhe ngrampungi pakaryan Dimas Werkudara. Wah, ya jangkai. Matane.
kahang rusumbar mawa lindu bumi gunjing kumaluduk guntur ketuk om om jaluk pukulun Bathari Sri guncali tungkak ngulungke Bathari Sri ya wis balekno nang negara Ngastina buang tibundang kamu menika wau lampahan pukulun Bathari Sri mulih utawi kunduripun dewaning buku sampun kelampah mboten wonten sambikala.
Mugi-mugi sedaya menika kenging kangge patuladan ingkang sae kapendheta ingkang awon singkiraken mawon. Bilih wonten kalepatan kula sak kulawarga Purwomadya lan Wasana kula nyuwun pangapunten. Monggo sami memuji nyuwun pring Gusti Kang Akarya Jagat mugi-mugi warga mriki anggenipun makarya menapa kemawon saged kaleksanan ingkang kajangka antawasipun ingkang makarya menapa kemawon saged kasembadan lan semanten ugi mbok bilih wonten kalepatan kula dhumateng kaki Danyang Nyai Danyang wonten ing wewengkon kami jara mriki kathah kalepatan kula sak kanca nyuwun agunging samudra paksami. Pungkasanipun atur kula billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.